Wonten, Pak. Jadi mangke berasal dengan dibesar sing apa? Trans TV. Trans TV. Oh, nggih, siap. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri azamatiz zatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengausan Ahad pagi wonten ing kantor Kecamatan Banyudono rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah, monggo kula panjenengan sami mboten kendat-kendat, mboten bosen-bosen anggenipun kita ngaturaken puji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi enjang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman, Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang, katitik saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing Srambi Aula kantor Kecamatan Banyudono kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto ajaran risalah agami tauhid dinul Islam, agami Islam, agami ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Sholawat sholatullah salamullah sholatullah ala yasin
nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, mugi gesang kula panjenengan sami tansah pinaringan gesang istiqomah ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu kepanggih kalih kula. Rak nggih mboten supe to Bu? Coba kula niki sinten? Oh, berarti tesih hafal. Nggih, tesih hafal berarti. Alhamdulillah. Isi munggur tiba neng kali, rupane ireng, rasane pait. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngajine bareng karo Mas Wahid. Oh nggih. Berarti tesih kemutan kula nggih Bu. Alhamdulillah. Nggih kula dongaaken Bapak Ibu mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan nikmat ingkang kathah. Alhamdulillah enjang menika kula panjenengan saged bermuwajahah sing rawuh alhamdulillah samsaya tambah kathah sami do lenggah kakunge ngagem kupluk ngagem kopiah engkang putri ngagem kruduk ngagem makromah sehingga pengaosan enjang menika ketinggal meriah tur yo alhamdulillah boten Jawa alhamdulillah kula nderek ndedonga mugi-mugi pengaosan enjang menika tambah ana kaberkahan pangaosane dadi tambah barokah ilmune dadi maslahah dados lurus leres anggenipun ngibadah uripe ajeg jejeg istiqomah syukur bagi rezekine samsaya tambah kathah halal tur barokah saged kangge ngamal infak sedekah nggo ngradati putu bocah-bocah iso nggo mbethok sawah iso nggo gawe omah iso nggo daftar haji sowan dateng Mekah Madinah benjing sedo nalikanipun dipundhut dening Gusti Allah saged sedo kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Wis rampung pengajiane. Pun kok seneke didahar wangsul. Dungane anggen niku ta, Bu? Angger niku pun kasembatan beres. Arep apa neh urip ana alam dunya. Nggih ta angger sedanten kasembatan ya surga dunya, surga akhirat. Mumpung isih longgar ngibadah kanthi sabar mumpung isih longgar ngibadah kanthi sabar ngelingono yen wis repot ngibadah rasane abot ngelingono yen wis repot ngibadah rasane cobi panjenengan nalikanipun ngibadah DDP dateng ngarsanipun Gusti Allah kira-kira didasari dengan manah engkang sabar longgar apa ngreneng gresula napa Bu cobi napa sabar longgar nggih to lah piye to Mas Wahid
Jan-jane ngono ya esuk iki awakku ki ya rada meriang. Ning ya piye suwe ra tau petok karo Mas Wahid e. Lah, bismillah. Muga-muga barokah panjenengan kersa ngaji wonten ing enjang menika sing maune lara dadi waras. Allahumma amin. Mas Paijo tuku gelas sing gelem sinau karo kula, muga-muga ndang paringi waras, utange do lunas. Pak amine bianter napa tesih gadah utang? Nggih napa Bu jenengan kok utang? Oh alah, kok ya padha kula. Alhamdulillah Bapak Ibu niki Ahad Paing. Nggih to? Jarene wong Ahad kuwi neptune 5, Paing kuwi 9. 9 karo 5 pinten? 14, para loro 7. Muga-muga kula panjenengan enjang menika pikantuk pitulunganipun Gusti Allah, pikantuk pitedahipun Gusti Allah, pikantuk apa meneh? Snack. Nggih to, pun asal snack to, Bu? Alhamdulillah, cobi jenengan enten dalem mboten angsal snack. Sehat nggih nggih? Alhamdulillah, pokok kula dongake paringi sehat kabeh. Nah niku. Ya Allah Gusti, kula nyuwun pinaringan panjang umur kangge ibadah lan kangge syukur dunya akhirat saged makmur. Allahumma monggo selawat riyen Bu. Salatullah Rasulillah salamullah Habibillah. Nyuwun dateng Gusti Allah, mugi kula panjenengan tansah pinaringan umur panjang. Tak nggih remen to, Bu? Alhamdulillah niki pun kepala pinten niki? Jenengan enten sing 50, enten sing 60, enten sing 70, bahkan enten yang 80. Nah, kula nembe separone jenengan 45 kok, Bu. Nggih to, sik padane pit montor lagi medun kok dealer. Alhamdulillah kula panjenengan sampai saat ini, detik ini, pagi ini diparingi sehat. Nyatane kula tingali ya cahyane nyenengke kabeh. Ora ana ling susah. Enten sing susah mboten niki. Mboten enten to. Alhamdulillah, berarti Allah memberikan nikmat kebahagiaan dumateng kula panjenengan sedaya. Alhamdulillah. Ning nek nyawa wong susah ya melu susah kok nggih Bu nggih. Ning nek nyawa wong seneng bunga insyaallah ya ketularan bunga. Pagi ini ibu-ibu susah napa bunga? Bunga. Alhamdulillah. Muga-muga barokah ngaji ngaos enjang menika sedanten permasalahan persoalan hidup saged kelar, saged rampung, ada jalan keluaripun. Nyat dituruti niku wong urip kuwi ora leren anggone etuk coba dening Gusti Allah. Nggih napa nggih? Hidup itu tidak akan lepas dari semua cobaan. Cobaan hidup baik yang ringan, sedang ataupun berat. Wong uripi mesti akeh cobaane. Nak akeh sawerane kuwi dangdutan. Nggih ta, Bu? Nak akeh cobaan nggih pancen kula jenengan pengen wani urip ya kudu wani dicoba.
Ya napa mboten? Niki jenengan kathah masalah mboten? Gadah masalah kok kathah masalah. Gadah masalah mboten? Gadah. Baik yang kecil, sedang, ringan, wong urip mesti duwe masalah. Mesti duwe sandungan hidup. Kangge napa niku? Kangge mendewasakan kula panjenengan dalam hal berpikir, mensikapi kehidupan. Wong kok wiwit cul lahir nganti gede kok ora ndek masalah. Wah, hidup ndak apa? Ora hesbring, ora enek gregete. Gur monoton. Oh, ya kudu naik turun. Nggih napa nggih? Sebagaimana alam ini Bapak Ibu, ana awan, ana bengi, ana esok, ana sore, ana bungah, ana susah. Harus seperti itu. Pramila kula panjenengan pagi ini ditempatkan Allah dalam kondisi bunga. Alhamdulillah. Jenengan mirsani garwane jenengan, putrane jenengan, masya Allah Gusti matur nuwun, bojoku, anakku hari ini pagi ini diparingi sehat. Aku ijek iso nyawang senyumnya istriku, suamiku, anakku, putuku. Aku nderek bungah Gusti matur nuwun, panjenengan paringi nikmat saged kumpul kalih keluarga. Nikmat mboten? Nikmat. Alhamdulillah Gusti, aku diparingi umur dawa. Ya hono ya hene aku ijek diparingi sehat. Aku ijek iso mangkat pengajian iki lho, aku numpak Scoopy. Cek. Ana sing sepeda listrik. Tek. Alus mergane. Nggih lho. Alhamdulillah jenengan pinaringan sehat, saged lumampah tindak dateng aula. Esah ngepit dhewe, kelencar dhewe. Bersyukur Bu, berarti jenengan sehat. Alhamdulillah. Sing tindak mriki ngontel, enten mboten sing ngontel niki wau? Ora ono ya. Kita pit ontel berlangka ya saiki. Oh, gadah jenengan. Enten griya. Kula ya duwe. Ing digo ngidul. Alhamdulillah. Alhamdulillah Gusti, aku cek iso ngepit, kerengkat, nyande yuk arep pengajian. Pengajian ngendi yuk angkat pagi ki lho neng Mas Wahid. Oh iya, kerengkit, masya Allah. Dandan detail. Tekan mriki nyetandar ke ceklek. Bersyukur karena Anda masih bisa bersepeda. Sebab piyambake nyawang ana kancaku, alhamdulillah Mas Wahid aku ijek iso ngepit dhewe, tanggaku kancaku kae lho sak umur aku wis nganggo krek, nyandi dibantu krek utawa tongkat si buta, tongkat 3 jari niku lho Bu, kaya niki lho Bu. Nyandi cek dituntun temlek, masya Allah. Kula niku nderek manasik haji KB Al Kausar enten mriki asyirat niku. Ibu-ibu enten sing ngangge teken niku, wingi dites jalan-jalan niku. Masya Allah, umurnya pun mungkin 70-an Bu. Cek semangat Bu. Masya Allah wis sapa cek kuat. Aku kudune luwih kuat. Kula ya ngoten niku. Kula bombong awakku lho dhewe. Aku kudu kuat. Temlek. Bu sehat? Nggih Mas sehat. Alhamdulillah. Niku saged bersyukur Bu. Alhamdulillah nak, aku cek diparingi sehat. Tonggoku kae lho nak neng ngamben ora iso apa-apa. Nenten riyen penate kula aturke to, kula niku ndek kenalan umure 45 sak pantaran kula, daleme sawit. Semoga Allah memuliakan dia. Ora iso apa-apa Bu. Gur lomah lameng nang dhuwur tempat tidur. Masya Allah, Mas. Wis Mas Wahid aku wis
Aku terono jamumu ya. Oh Mas, tak dongake moga-moga paring sehat. 45 ora iso apa-apa lho. Ya Allah, ya cobane wong kok ya dhewe-dhewe. Sejak aku ijek iso nglencer ana rene ya Allah, kula ku ngeles dodo, Bu. Soale ngeles dengkul ado. Ya Allah, matur nuwun Gusti. Lho, niku lho cobane wong. Rencang kula niku wau, kula tak ngerti. Lah kowe nak nang WC piye, Mas? Ya ngono, Ket. Aku ya sithik-sithik medun rambatan. Walah ya awakmu ya lemu men. Alon-alon Mas. Kok nyetel radio kok apa ora? Heeh. Nyatane aku ki pesen jamumu ki mergo aku krungu nggon radiomu. Oh, alhamdulillah Gusti, jalarane iki aku iso dadi etok ilmu. Jebul sehat niku penting banget Bapak Ibu. Nggih to? Lho sak umuran kula lho Bu. Mula jenengan syukur kali Gusti Allah pun dikathah eling syukur mawon. Sebab nikmat yang terbesar setelah nikmat iman Islam kesehatan. Nyatane pun niki kula critake rencang kula niku. Ya Allah, paling sehat Mas, sabar. Ya. Seperti itu. Niku mawon dia masih bisa bersyukur sebab masih diberi kehidupan. Ya lah wingi aku krungu lelayu, jenengan nak bar subuh sok nate mireng to Bu. Sosok malah bapak-bapak sing mocoke teke dhewe kok, gitu. Anu Pak niki enten lelayu dul mriku. Oh Mas, engko tak umumke bar subuh ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampun ketimbalan marak sowan kanthi jingkrak-jingkrak. Ora enek ding, kanthi ayem tentrem. Mosok kanthi jingkrak-jingkrak. Panjenenganipun si fulan jalaran gerah sak wetawis wekdal. Lho, kanthi ayem tentrem lho, Bu. Padahal matine urung karuan husnul khotimah apa suul khotimah. Tapi kita harus berbaik sangka sih. Muga-muga paringi husnul khotimah. Oh sapa? Oh si fulan. Ya Allah Dek, monggo wingi iki pethukan aku lho Dek ning pasar. Gek anu to Dek, aku wingi pethukan Pak Lurah. Dek gek aku ora tau ora nganggo krudo. Aku didhawuh Pak Lurah, keng pundi ya Bu? Ane lho Pak Lurah, keng to Mas Ebi. Miri wong wedok niku. Nak ditekoki siji jawabe 20. Gur ditekoki Pak Lurah, keng pundi Bu? Jane rak cukup keng beken. Ngono ki wis. Ning gandeng wong wedok lambene loro. Ngisor dhuwur. Ada lho Pak Lurah, dateng iki lho Pak Lurah. Ngantek Pak Lurah. Empun. Beda nak bapak-bapak. Mas Haid, kok ngendi? Pengajian Pak De ngono. Wis rampung. Nah, namanya juga wanita gitu. Bersyukur, kula panjenengan bersyukur. Syukur dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu. Pagi ini masih banyak saudara-saudara kula panjenengan yang berjuang untuk memperoleh kesehatan. Mereka masih banyak yang terbaring di rumah sakit, di ruang-ruang ICU. Pitados mboten Bapak Ibu. Nah, jenengan saniki saged mangkat pengajian, tindak mriki awak sehat, seger kewarasan, esok gojek, gegojekan, geguyonan, mergone jenengan tesih sehat. Suatu saat nanti ketika diwalekke grembyang seperti saudara-saudara kita yang ada di rumah sakit, wis ora iso menikmati ngeten iki Bu. Esok germelas, lenger-lenger, delek-delek, kingko gek entek piro. Aku wis nunggu ibu, bapak wis etuk 2 minggu. Kingko engko gek ndang mari apa ora? Sanguku ya wis nipis. Nggih napa nggih? Apa nunggu rumah sakit niku dak diduk kok Bu. Apa meneh rande sangu. Welah. Rumangsane wong nunggu teng rumah sakit niku bahagia. Deg-degan Bu. Nggih to, riyen nate kula aturke, kula nunggu almarhum istri kula iki sesasi punjul 8 dina iki cemes deg-degan. Wis lungguhe nggon ngisor, jogan, anyep, wayah udan, adem-adem. Lah coba jenengan bayangke, ampun dibayangke. Sangat
Sedih sekali. Mereka berjuang untuk melawan penyakitnya. Mereka berjuang hari demi hari gur ngitung detake jatuhe tetesan banyu impus tes karo lenger-lenger. Kapan aku mulai ya? Aku randang mari aku salah ketemu putuku. Mbok menawa nggih ta Bu, jenengan nak ketika nandang gerah enten griya sakit tapi ngene ndang mantun. Kamangka Bapak Ibu, halo tiang nak gerah niku pilihane gur dua, mari apa mati. Pun niku rumusé napa niku? Pilihane pinten? Dua. Napa? Pilih pundi? Ya terserah Gusti Allah toh. Pilihane cuma dua niku. Sing maune panjenengan wayah sehat seger kewarasan. Esok tangi subuhan, esok tindak datang masjid. Salat saged sempurna. Allahu Akbar. Esok karo ngadeg rukuk sujute sempurna, salame sempurna. Mergane jenengan sehat. Tapi ketika sampun berbaring di rumah sakit, wudu dadak tayamum. Lara tayamum piye ndemek banyu tambah ndrodok. Padahal arep wisoh ora iso, tangane diselang kabeh. Kurang bejane nafase diselang yoan. Akhirnya hanya tayamum. Niku wae nak tesih saged wicantenan masih bisa bicara. Nak pun boten sadar koma ataupun isi sadar ning ora iso apa-apa, salate gur kon nglekar kok Bu. Isyarat, ngangge isyarat. Ayo Dik, kowe neng kono, aku neng isor. Oh Mas. Yo iki salate gandeng iki kambene mujur ngidul ya iso madhep ngidul aku. Aku tak madhep ngulon. Saged salate enten mriki kula enten mriki. Bisa bersama. Tata caranya sholat juga berbeda. Sing nak normal iso sujud rukuk ketika sakit, sholatnya bisa dengan duduk, bisa dengan berbaring, disesuaikan kondisi kesehatanipun. Ya napa nggih? Mula jenengan syukur Bapak Ibu, masih kathah orang-orang yang berjuang mendapatkan kesehatan. Pagi ini masih banyak di rumah sakit. Napa nangrepun nunggoni keluargane neng ruang ICU. Wah, wis tangisan drodosan, randang wis nggih to. Tidididit tidididit tiu tiu nat tidididit. Wah suarane ngoten niku Bu, kaya wong dolanan cah cilik niku. Kene saut-sautan. Kurung kabar kono wong nangis gero-gero. Jedeg ajib pun deg-degan Bu. Ya napa nggih? Deg-degan. Waduh, kayak gilirane kono. Kok gek kene. Pun deg-degan mboten? Deg-degan. Kula riyen nenggo almarhumah bojo kula wong pitu dikukut kabeh. Bojo kula gilingan yang ke-6. Bar subuh ngene. Sadurunge subuh jam 8, jam 9 giliran bojo kula. Iya kula ya batin iki malaikat ya titis menang. Kok titis meneh lho kok pas ngoten lho. Kamangka nak jenenge kematian ora urut mboten, sing tuwa karo sing enom, anake, bapake, ibuke matine urut mboten? Mboten. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa mesti bakal mati. Jeneng kematian mesti ora urut Bu. Nak kelahiran urut, ning nak kematian boten urut.
Contone Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi saya kalau contoh ke sing sedo bapak riyen nggih to. Sayyid Abdullah. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Nomor kalih bar Abdullah sinten? Aminah ibu-ipun. Usia 6 tahun apa 8 tahun nih Kanjeng Nabi pun ditinggal sedo ibu dalam kondisi yatim piatu lolo diopeni kakek Abdul Muthalib. Diopeni rada sautara Mbah Kunge meninggal dunia. Dioper malih dateng pamane lho. Lika-likune Kanjeng Nabi niku wah sakake niku Bu. Pamane justru saking didikan pamane niku piyambake dilatih berdikari mandiri, dilatih kon angon wedhus, ken dagang. Benten kalih putune jenengan, melu jenengan niki ora kon mandiri. Diratok-ratokke, dirajak-rajakke, disubya-subya. Ana nduk, karene nduk tak anokke nduk, Mbah tak rajangi. Wis aja kok ndak keperak sing rajang Mbah Uti wae. Dewaki lho jenengan mboten purun. Wis aja. Mbah tak sapune ora rasa kok ndak ora resik sing nyapu bae-bae. Cah mbah-mbah sakniki ngoten niku. Nak mbiyen yo, "Le, sapone?" Nggih. "Nduk, ngarit." Kualik. "Le, nduk, nyapu." "Le, ngarit." Ngoten. Nah sakniki kualik. Dia dipeni putune nak perlu ki adus dipapungi. Ajar adus dhewe rasa-rasa ndak resik tak papungi bae lho. Jangan hanya itu, udan-udane dilarang kok, Bu. Nah, zaman kula ya udan-udan kono. Nggih ya, kono nyangka udan-udan bal-balan. Pak aku barusan. Heeh, wis rampok ndang adus ngoten. Nah saiki ya Allah lengger, kowe mulai kodanan. Ya Allah kok gek masuk angin piye? Karena ndak apa-apa. Ya masuk angin tenan. Gitu. Karena overprotection kita itu. Saking kehati-hatiane ngopeni anak putu, akhirnya anak-anak kita daya imunnya melemah. Kodanan sithik ngeluh, "Mbah, aku pusing, Mbah." Lah piye nduk mangkat sekolah? "Rasa Mbah aku ngeluh." Ya wis engko tak izinke gurumu. "Pak Wahid niki putu kula mboten mlebet sekolah." "Enten apa, Bu?" "Ngeluh." "Halah cah cilik ya gagas apa ya nganggo ngeluh barang." Gitu. Ya karena sepele-sepele niku. Anak-anak kita arep mangkat sekolah jadi males. Kokean alasan lah. Karena kita dalam hal mendidik terlalu berlebih-lebihan. Harusnya dari kecil kita perbanyak perintah Bapak Ibu. Zaman sekarang yang dihindari orang-orang tua sekarang. Salah, harusnya anak dari kecil harus kita perintah. Biar dia memiliki tanggung jawab. Coba putune jenengan nyapu. Putune jenengan tanggap mboten. Srek ngono. Mulai sekolah uncal ke tas sepatu lho nata pot krompiang polae nak riyen nang ngene Mbah Uti anu disapu disaut nggih to ngoten niku eneng bapake dandan-dandan ya nyerak napa Pak iki yang dandan anu le tukokno paku oh nggih Pak ya ngoten niku saiki ya malah dolanan HP. Sosok Mbah Uti Mbah Kakung lagi tandang gawe niku putune dikongkon niku sok-sok ambudeki ya ora krungu dibengoke barang mboten mireng. Le niku angel nggih Bu nggih ngopeni lari-lari zaman sakniki. Putune jenengan nggih ngoten niku. Oh, berarti murid-murid kula ketularan putune jenengan. Walah jas buka iket blangkon sama juga sami mawon niku. Oleh karenanya Bapak Ibu monggo kita sareng-sareng didik ngenalke putra putri dari sekecil dikenalke doyan gawean, doyan pekerjaan. Nah, ibu dagang yang jenengan kan ngewaki ngedoli toh Bu. Bapake
dandan apa ya kan ngewaki ngoten niku. Walaupun nanti ketika besarnya mungkin anak memiliki keterampilan tersendiri, minimal dia tahu keterampilan orang tuanya. Ngoten niku. Ya Allah Gusti kula nyuwun ridho ikhlas sobar manah tentrem ayem tumanina ngibadai saged genah. Nyuwun datang Gusti Allah muga pinaringan ridho ikhlas sabar. Sabar ngadepi zaman sakniki niku kudu diokehi sabare. Kula contohke sabaripun Kanjeng Nabi. Nate to Kanjeng Nabi niku pendak pagi, setiap pagi niku di pasar Madinah napa pundi niku ngen riwayat niku gaweane ndulang tiyang Yahudi sing buta dibasake lah buta, yang buta gaweane ndulang. Wong Yahudi niku kamangka tukang nyacat Kanjeng Nabi. Coba Kanjeng Nabi niku dicacat orang Yahudi niku, yang kafir niku dielek-elek. Muhammad kae ngene wis entek amek kurang golek. Tapi kondisinya buta. Tapi Kanjeng Nabi dengan rela lilo legowo kersa ndulang. Oh, umpamane jenengan dielek-elek terus ana wong ora wong stres ngene ngelek-elek jenengan. Nek ngomong diumumke jenengan ndulang, kira-kira ndulange piye? Mangap ora? Camar cangkemmu kok. Allah gitu. Cepat dioso-oso. Nggih to, ora sabar. Nak perlu malah diwalek serandal. Oke. Balenono meneh, ora ngerti aku ki sapa. Nggih napa nggih? Karena mboten sabar. Nak Kanjeng Nabi sabar, dielek-elek kaya ngapa tetep sabar. Coba jenengan ngonten niku saged mboten? Kok jenengan saged? Wah, Masya Allah, jenengan pun angsal ilmu sabar. Mangke tekan omah dipraktekke. Kok tekan omah kok putune bedagikan, kandang-kandanane angel, anak mantune kok dono kok. Iki kok piye to iki? Minggu-minggu iki hawaku kemrungsung ae pengen cepak muringe. Berarti jenengan ajeng angsal ilmu sabar. Nah, jenengan adepe kanthi sabar, oh berarti hasil lek ku ngaji esuk-esuk enek kecamatan karo Mas Wahid. Sebab kesabaran, keikhlasan itu tidak bisa diperoleh ngeten iki. Sabar nggih Bu? Nggih. Ikhlas ya Bu? Nggih, mboten ngeten iki. Ngenten napa diarani ikhlas? Mboten. Diarani sabar. Dereng, wong dereng dijebleske kahanan kok. Mengke jenengan kundur wangsul saking pengaosan tekan dalem ndelalah dijebleske kahanan urip yang menuntut panjenengan kudu sabar, kudu ikhlas. Iki kok ora beneran terus piye to iki? Jenengan boten grundel atine saged ditotok berarti jenengan angsal pikantuk ilmu sabar, ilmu Ya Allah Gusti kula nyuwun ridho ikhlas sabar manah tentrem ayem tumakninah. Kok jenengan tesih tumandang gawe kanthi tumakninah, ora kemrungsung, ora kemrungsung niku napa? Ya kesusu. Makane ndang kulis, mbah uti iki selak repot. Kat mau blibet wae, cepet selak keri, selak entene kancamu. Lah jenenge nak ngoterke bocah sakniki. Nggih to. Setan mbah putune klelat, klelet. Mbah pengine ndang gelis. Cepet mbah iki gayane ora gur siji tok. Kono. Oh anak cah siki ora paham.
Ngertine bocah ki ngeterke mbahe kok. Nak perlu dicak menggok sik teng warung, teng toko. Nudingi jajanan dhisik. Wah jan kudu sabar ikhlas mana. Tentrem ayem tumaknina. Nak pun tentrem ayem tumaknina, muga-muga ngibadahe ya saged genah. Jenengan anggone ngibadahe iso khusuk fokus. Merga jenengan wis tentrem ayem tumaknina. Ning nak urung tentrem urung ayem ya salate ya kemrungsung. Allahu Akbar. Jangan kemenumpang ke kompor, kayak wedange umum apa durung, kayak putuku kayak liwat wis muni nging. Ya aku pengin dablek kayak ora gelem maten-mateni sik kayak anakku barang liwat ya gon dablek wae. Jan ora cetha tenan kayak padahal lagi salat lho iso ngrenengi wong liwat. Niku nak kula, nak jenengan kirangan. Wis ana kompor muni niku lho. Wah iki wis umum to. Ceklik mati ngono ra ya. Sing salat ra ya santai to, Bu. Oh, ceklik. Alhamdulillah ana ling mateni. Niki ora. Asem liwat ora gelem mateni sisan yo. Bar salat iku rampung wiridan nyengeni bojone. Nyengeni anake. Piye to, Nduk? Genah kompor wis berdering muni kok. Bendeles ae. Oh, anu to, Pak. Numpake cere to. Lah iya, matamu ki nang ndi yo? Alah, malah gawe dosa meneh lho. Enten mboten ngoten niku. Niku kula dhewe. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah. Minal khataya. Jam pinten niki wau? Antek blandang. Kurang seprapat. Oh. Halo, gara-gara misuh nih wow. Sabar manah istiqomah ngibadahe ben genah. Mergo pikirane wis adem ayem. Angel mboten ngoten niku, Bu. Berarti padha kula kian ya. Mula kula panjenengan monggo nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah. Muga-muga gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang sabar, ridho, istiqomah, ngibadahe saged khusuk, saged genah. Begitu ngibadah khusuk genah, masya Allah. Orang ana ling dipikir. Allahu Akbar, saged los. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Los. Ning nak atine niku kemrengseng niku wae. Lagi takbir itu kelingan neko-neko. Gene memeane gremes randang dipulung. Mongko neng jero omah nek uang pirang-pirang. Malah gara asik nonton TV dolanan HP. Jan-jan iki biange nek demit pirang-pirang kok ora tanggap. Memeane pirang-pirang ora randang dipulungi gremes. Jenengan salat iki iso mbiji wong liya. Gara-gara atine ora mapan. Ning ya arep mapan piye wong kahanan nggih Bu nggih. Karepe ngono pengen muntap emosinya. Ning ya astagfirullah. Ngoten mawon nggih Bu nggih. Pun niki saking kula cekap semanten mawon, kesimpulanipun monggo Bapak Ibu kita nata ati nata manah nderek akhlakipun Kanjeng Nabi sing ridho, sing sabar, ajeg anggenipun nglampahi ibadah. Mugi-mugi gesang kula panjenengan dipun paringi gesang ingkang istiqomah. Allahumma amin. Benjang titi wancinipun katimbalan maraswan saged seda kanthi husnul khotimah. Mekanten lan cekap semanten mugi wonten manfaatipun upat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mugi-mugi barang baik dengan Allah Surya